cukur bro. Cukur. Wong lu bebas. Demboy we. Oh bebas, opai kok ora kok. Kowe wonge lek bebas. Wis kek Pak. Wonge bebas ngono wong bebas ora. Jurang mungkin aku. Wong lewat dulu berapa bola ya mungkin. Apa kowe ngopo? Ini kok. Ayo. Ayo, Wong lu bebas ngurung. Wong. Wong ngopo? Mama upo mama. Lado uwi. Kayak aku yo. Wong lu bebas Mas Sungadi minta potong kayak saya. Lah aku potongannya kayak apa toh? Kayak wong edan. Kayak orang gila potongannya. Oh, weh. Celananya Sungadi oranye, warnanya oranye seperti ini. Mangga. Apa seo? Ora, Piye? bebas ora. Kan ngebelke Masdi ya? Pasti aku weh. Duwe rek. Nek anu wonge kebel rene. Pak, Enggak entok. anu Kuwi wong karo sing wedok. Kae entuk. Wedi harus wedok. Iya. Potong ya potong kok. ayo. Ayo. Wong bebas. Tapi kan ngejak kae sik oh. Tanggung arek kan potong. Lemonti gulane sendok. Lah sapa? Kamne gulane sendok. Gelem, Sung? Hah? Gelem. Ngopo? Gelem. Potong. Gelemnya potong. Nah, iya potong. Ayo. Yo. Yo es to ki. Sungadi minta potong. Nang kowe ngomong Aku rono sik. Ngopo ya kowe kudune sik rono sik. ngomong kowe ngomong wah. Ya aku gak wani.
Kok ning omah ora? Lah omahe ngendi yo? Omahe ngendi aku urung roh omahe kok. Iki opo sih wis Endi yo kae? Lali aku omahe sing ngendi yo? Opo yo Mas kuwi wae. Yo ora duwe. Tak Eh? ayo. Ayo, Kowe ono ya kowe sik no. kowe Aku urung roh nggone kok. kowe Piye to, Bos? Oh, Urung roh. ya Mas. Urung. Gambone kuwi Oh, Mas Ji gak ngerti. Mas Ji urung ngerti. Saya ngendi yo, Mas? Nggone. Mbah Owa. Oh, urung ngerti. Kowe Mbah Owa. Mbah Lurah endi Mbah Lurah? Kowe Mbah Bayan. Mbah Bayan endi yo? Mae Mbah Bayan. Ai, kowe aku pipis. Karo omahe Seno endi? Apa? Seno wonge sing lemu susune grembreh to. Kuwi lho, Jo. Yang kowe ono Aku sik rono sik. Oh, Pak. Oh. Emoh aku isin aku rono sik. Kayak apa kayak bisu kayak? Bisu kayak apa kayak? Alah, paijo guys. Paijo. Gaweane Suloyo. Wah, sangune rokok iki delok rokok. Bukaan sisan. Enggak. Enak. Rokok iki enak sing enak. Masuk ngadi mau kencing. Ayo wonge. Ayo. Sapa? Kilo. Oh lagi wonge nek kene kok lunga kok sungge. Lunga nak sung, setukang potonge. Kama sung sing potong. Kilo karpetan DKI klepean. Malah ketok. Masuk ngadi kencing, pipis ke belakang. Wong yang ikut di Wah. Apa gawe tok rono saru? Piye, Bos? Ayo, lah wonge ngidul kok. Hei. Sing tukang potonge ngidul kok. Ya dicegak kene kok nak mulih gek rono. Piye to no? Endi rek cawet di syuting iki ya? Wah, iki ya cawete. Oh, Sung. Wes seneng Sung nak roh ngene iki. Gak. Iya. Muk ora kok. Kae lho, metu kene ya, Sung. Mah. Mah. Kalau ana nak ngalor. Hitung. Aku sik. Aduh, keteka. Jangan. Wonge ngidul kok yo. Wow, yo iki. Roh ora. Ngomong wonge ini. Heh? Om ini. Sapa? Pak D sapa? Pak I. Wonge ngidul nggawa sak rono tok. Piye ti? Dong ora?
Ngopo lu? Kene. Ya. Kon linggih kene. Aduh, kasih rak. Mas nukane rokok sapa? Kepo. Kepo. Aduh. Apa ki? Sumo. Pak Giartor nanti ya. Wis dirasok ora? Dirasok ning ngono. Kowe rosok ke di? Cuma dirasok Kowe dirosok ke? Sungati makan sabun. Mas kuwi dhewe ra ombak ngombak wis ayo balik. Ora balik. Tekan kebengi apa piye? Heeh, kok kebengi. Potong sik ya. Sing motonge wonge ning sawah kok. Kaman nanti ke marane sawah ngudul ngono mah. Oh, maaf. Engko kok kene iki nak mulih ketok. Bener kok saos arek. Terus ngombo ya Lancar. Piye, Bos? Sungati jualan es. Wo mi pero. No. Nang gunung? Oh. Ada gede ini. Iya. Ini. Iki mau dodol nang nggon Pattaya Trites ngono. Ora es. Heeh. Ngomong mati. Nang gunung dek ini. Heeh. Dek ini dodol nang gunung. Apa owe. Wong nang gunung ngono. Aku nang Trites ngono. Ini. Sesok. Ini. Wingi. Aku ini owe. Wingi nang gunung ae. Mbak Ami. Nang gunung. Nang gunung kamu kos. Mbak uangnya Wis ora gunung ngomong kurung. Wis. Wis, gunungnya enek apa nih? Enek cewek ayu. Ngapa? Ngapa neh wonge lagi lunga kok. Wong opo Gak bali wonge kok. Oke gak bali bablas ngidul rono golek bojo anyar. Kayak pakmu golek bojo anyar. Pakmu golek bojone langsung. Heeh. Salam sunati sing Halo. umure tinggal segini. Oh, boleh. Langsung kowe umure tinggal segini ya, langsung. Nah, Mbak. Mas, aku ngomong
ini mbak ya mau. Oh mbak wis mau obat. Lah dek iki tak kei 20.000 tak ki potong kok kae. Ki potong kok ben turah ngono. Ra mbok ki potong kok. Aku meneh pok ngau oh. Pekele karo aku. Ayo potong kudul ngono piye? Mah. Kudul ning gading ngono. Enak ae. Wong gading mlaku ben sehat. Aduh enak ae. Kok nak semaput gari glundungke. Sopo kamu? Mas, ngono iki coloki Mas Ji. Bolomu. Hon. Apa? Bolomu kae mes no. Ayo bos. Bosmu, Bos obat. Oh. bos bakal bakso. Duit, nggak apa duit. Ora enak pangan duit. Lah pilih potong apa pilih duit? Duit apa? Oh. Duit karo potong. Enake. Engko ae. Kok nak mbake wis ngejak mulai. Lah aku kok mbak wes. Lah piye? Ngomong ini Ya kok tak terkeneh kok rene neh. Ya. Oke. Lho Pak Kiar tareng nanti ya. Mbak iya main. Melu-melu. Pengen aku minik aku ini kok. Lha mah telepon nenek mbake yo mah njaluk mie ayam, pengen mie ayam. Pengen mie ayam. Oh, kemarin kok tak ubu bae kok. Ngono. Iya ya jane tak bungkus ae ngono ya. Oh, wis apa? Ayo mak. Oh, wis. Nak dibungkus gak enak ngono ri. Bosnya apa mas? Apa woi? Kowe mah gak krungu mah. Ada nih bos lagi minggu rana gigang. Kok si bos wae. Wonge rene mbok usir no. Oh. Lah kae karo bisu rene sore-sore. Ayo. Bosnya wong ira yo. Lah jare wae bengok-bengok ngono. Wah, bosnya wong ira. Wonge rene lah wonge mah bengok-bengok ngomong bose laporan. Lah mah jare kon rene kon motongke bengok-bengoke piye lembah tarahe wong gendeng ngono kok. Kowe bos wong ira bisu. Heeh karo bisu. Kowe anu kan ngebes bose nek roh bose yo. Weh mas, ngaku ngomong musuh. Mas. Lah ya melu kose. Bos Mẹ bos ini. Oh. Mẹ bos bisu uang pak ini. Oh pas jemah kae. Uangnya bapak suwes. Biare kowe gak gelem nemoni malah lunga. Wah, bapak uang ini suwes. Tak kon rene. Ora gelem nemoni kok ora lunga. Lah koyo Ngono yo wegah kok kon ngebiarke. Ora yo sing keploi sapa? Seno. Menyopo kok Seno lete. Ngenteni sapa? Ono nampu lho. Emergency lho. Heeh. Paketane. Ada kalau anak jago. Wih. Anu pilih sing mbok gawe mangan dijagake ra dapat. Ki lho Mas Ji udut.
Masjid udut iki Gue jare gak udut neh kayak lho kayak ya pus. dia ya. Wah. Lituran. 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 Topimu, Mas. Pak Mek oh. Topimu, Mas. Oh, topine keri topine. Wah, bisu ya udut iki lho, jaluk udut iki. Wong. Kayak bisu jaluk udut Mas Ji iki. Yuk. Oh. Iki lho jaluk Sungadi yo kae, dadi sak selop. To ngomong uyak. Oke, gele Sungadi yo kae ya sae sangune rokok marai mati. Lho bolamu sung. Apa ya ini? Anak buah ngono. Iya, makku. Anak buah apa anak-anak ngono. Duitmu ceklek kita. Mata duitan. Apa dia? Es jeruk meres dewi. Sungadi. Bolamu sung burimu kita sung. Bah. Umbul ke no. Bisa ngumpul ke gak? Bisa ngumpul ke kayak rokok. Kayak rokok Sungadi. Wah, layelah ya tau. Welak. Wah. Iya. Pancal mubal. Nah. Wah. Kayak kon jempeng to saweng iso ngumpul dhuwur. Jane sing ngombe bagong iki yo iso. Wah, Sungadi ngono. Au. Oh, ipak dong. Bang, Gue ăn bang. Dạ, nè. Vợ quý. Es jeruk. Dạ, là Es jeruk. mana gue? Mana? Gak mangan. Lah kayak mangan karo bisu ngono. Kene jero. Iya, yang kau pisu. Yo pen. Apa ya? Abang ngopu. Ambung asu. Ulu. Lah ya, gak cemburu loh. Oh, apa? Oh. Adimu. Muatan muatane ketan kelep. Nah, kelep ini mateng tenan. Mak kelep ini mateng tenan. Iya.
Sopo kamu? Tayu. Bungkus. Ya. Ya. Saus sambelnya bisa. Saus sambel bisa. Wong ngendi sung? Toko e lunga terus. Oh, di. Wong ngendi sung? Iya tapi. Piye to ki? Ya Pat. teman koyo nek kowe gong. Owe, po. Kowe yo. Tadi cici ya. Tadi cici ya. Owo.